Channel Lacak Situs Adiluhung direkakan pepanggihan abdi dalam kanayakan Gidong Kiwo Karaton Yogyakarta Hadi Ningrat wonten dalam Tuicu berjalan Kregolang Sayegan Sleman Yogyakarta wonten ing mergi kangge niat swasana langgam kesengsem sumangga amirsani perjalanan saking peronggahan.
Bagyo Harjo saking Kanjeng Dwijo Barjono Pinongko piminan paguyuban Raspati Budaya ugi ingkang kagungan dalem sumangga katur. Kula nyuwun bimbinganipun para kanjeng ingkang sampun langkung ana wonten ing babagan kerawitan. Sampun pulinten dados inggih. Matur mring Prarawa sami Ageng lan para tamu kakung saha putri adicara badhe kalajengaken kanthi panembrama supados gathuk kalian sekaripun Kanjeng Barjono kala wau. Kanca-kanca pengrawit siaga nggih. Nggih menika panembrama bawa Sekar Dandang Gula Pasuwanan. Monggo Kanjeng Atma. Karena nadyan layu masih gondo Sang setara kemusno nilarasmo Sang wasitara kemusno Kang sinetya arsa amurwani pepanggihan abdi dalem samya gedhang kiwa kayakane
langsung angapura tumindak kang luput jinarak datan jinarak lahir batin ing warsa ingkang kawuri kalebur yang maha kuasa monggo nyuwun kasih
Matur nuwun para kanjeng. Ikrar syawalan dumateng para kanjeng, ugi rama kusuhun jumenang derekakan ikrar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun sewu dhateng kanca-kanca utawi dhateng panjenenganipun Pepundhen Sepuh. Nuwun sewu dhateng sedaya warga Respati Budaya nyuwun pamunten. Mboten perlu jeneng, mboten perlu jeneng nuwun kula. Kita badhe matur dhateng ngarsanipun Bapak Ibu sedaya namung kula nyuwun Ibu Bapak sedaya sesarengan ngaturaken utawi ikrar sawalan kanthi asmaning Allah ingkang mirah welas lan asih. Kula sedaya ingkang makempal wonten papan menika kanthi tulusing manah nglenggono bilih sakjroning bebrayan ing taun kawruhi anggadhahi kalepatan lahir saha batin sengaja lan boten sengaja ingkang arupi ucap sikap lan patrap kanthi raos tandesing manah ngrilakaken anglairaken sami caos pangapunten awit kalepatan kita sedaya mugi saged lebur ing dinten riyadi punika kanthi paseksenipun Allah Subhanahu wa taala Pangeran ingkang Maha Welas lan Asih ingkang salajengipun monggo sesarengan nyuwun mugi Allah tansah anambahi rumaketing pasdherekan linambaran asah asih lan asuh sedaya idaman gampil binayuh tinebihna saking rubeda tansah manggihi karajan mugi warga ageng kanayakan gedhong kiwa Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat tansah tuwuh buyutipun lan slahayu amin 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 ya rabbal alamin. Mobil mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang lenggah malih para kanjeng lan para rama. Dumateng ngarsanipun Kanjeng Wijaya Pamungkas, SH, kasuhun wiyosipun pangandikan sumangga katur. Para kanca abdi dalem Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat wijinipun Rama Dwija Mulya Harjana minangka pengiring kanayakan gedhong kiwa kula hormati Kanjeng Candra Jaya Nuryanto ingkang kinurmatan ugi para wiyaga lan waranggana ingkang satuhu kula
tresnani penggerongi no wira swaranipun anu mboten ketingal dados langkung rumiyin monggo sesarengan dengan kula sami ngaturaken donga pamuji awit paring berkahipun panjenengan kula sami dinten menika jam 11 langkung kali 12 menit kaparengan bagas waras ayem tentrem ing satemah saged nyamiji mapan wonten dalemipun Kanjeng Wijo Barjono kanthi wilujeng ing sami kala. Amin. Awit menawa sanes lomba pidato. Kula namung badhe njangkepi ngendikanipun Kanjeng Marto. Ngendikanipun wong urip sakwise nindakake poso 30 dina. Niku kedah saged njabaraken hubunganipun dhateng ingkang Maha Kuwas dhateng ingkang sesamipun pisan. Mboten cekap menika. Digulak sesuk nang kene tidak. Bilih menungso menika ugi kedah njagi hubunganipun antaripun kawonten donya utawi alam. Menawi panjenengan kula ingkang kula sebat menapa? Memayu harining menika prinsip. Sebab adicara ngaten menika mboten namung ngomongake salah sijining agama. Mila kedah memayu harining baun. Poso rampung awakipun piyambak kedah anggenipun sami srawung kedah dipun langkung saeaken. Saeaken. Bar poso wis rampung, wah saiki wis ra poso ana wit-witan ing dalan pencasi. Kita ingkang dadosaken kirang prayogi. Kula cuman Ramamul wonten Gunung Kidul. Nah saya sanget ngajeng wonten wit-witan tetuan ingkang sae. Gandeng anggenipun menapa nyawisaken tetuan sae griya ingkang biasanipun majembilen panas menika boten panas. Pirsa permasalanipun menapa? Kula diparingi teh mari es. Alian es teh. Ngantos putu kula turu. Mriko ibu. Mriko remen. Wangsul isih diparingi gedhang. Niku sing marake kan anyep ten mriku. Nah, menika salah setunggalipun bentuk ekspresi hubungan antara manusia dengan manusia. Kejawi action ingkang sifatipun sosial ugi kalawa sampun dipun nindikaken bab ucap pangucap tindak landuk lan suba solah dawa. Solah dawa niku pamripun Marto. Pinanggih kanca PKK gitu. Roh kancane mambu gula. Nanti sinten ini dereng pasok kula. Biasane bojone ngguduke belakang. Marto menjep niku mboten sah. Mboten pareng. Nggih dibaten wae. Lah yo sesuk nek Marto kagungan tiru-tiru oleh. Nah, rumiyin kula kemutan roti regal. Nah, rumiyin roti panjangan sakniki cendhek. Menika menawi mundhut wonten Gondomanan, adhipun sepeda. Bayaripun 6,5. Ada sing regalipun niku 150, sepedanipun 6.350.000. Nah, dados menawi pendang kula sampun renggono. Aku ki kleru. Ya sesuk aja dibaleni meneh. Aja saiki kleru, wis njaluk ngapura wis di ngapura. Bambang meneh. Kados kala wau menika Rama Badana wolu terus kleru. Donge tiba wulu kok mlegeno. Lajeng marang gononipun kudune nyadong maca nyadang.
Gitu, Bu. Kula krungu. Lajeng kala wana ladrang napa terus akhire beda kuwi. Nah, iki apa iki kok dadi? Ah, tujune sing ngendang pinter terus ditutup wae ndane konangan. Kecetit kan iki. Kecetit nggih. Namung sedaya menika menapa supados anggenipun sami kekadangan menika termadat mila kedah wonten ingkang pun wastani kleru. Benten lho kleru kali kleru. Nek kleru ki ora disengaja. Mula wonten pangandangan mbok bilih salebetipun setunggal warsa wonten perintah klentu kula ingkang kula sengaja lan boten kula sengaja. Itu tegesipun kleru sik disengaja karo ora sik disengaja. Nek kleru ki mesti ora disengaja. Ning nek kleru naminipun wangsul saking masjid. Kancane do wiritan bali dhisik mergo ngeruk sandal anyar. Iku kleru. Anu nak Kyai Marto. Dene wonten napa semboyan sing elek tinggalen sing apik ya. Langsung nggih sing apik. Leres menika hadisipun sokeh saking Marto. Marto Malian sokeh. Nggih. Terus pun monggo panjenengan kula sami anggenipun sami kekadangan, anggenipun sami pasdean monggo kita menapa tuwahaken langkung ngrembaka. Aja ning ngarepe nek nang burine beda. Kula kaliyan Rama Jaya Nuryanto menika sampun langkung saking gangsal 11 taun. Kula kaliyan Kanjeng Jaya Nuryanto wis kaya wis tak anggap kaya adik-adik. Terus sedulur seneng lagi. Terus menawi sing jenenge kekancan seduluran ki aja ming setengah-setengah. Nek Mas Edine kali kula wis rawuh pinten taun. Di momul niku anyaran dadi abdi dalem latihan Panem Bromo nggih kula sowan ngoten mriku. Ali Rama Marto iki lho suwe ning kula wis anu napa? Wis akrab sebab asring geguyon to. Terus tujuan kula niku napa? Nek geguyon niku kangge nyakekke anggenipun pasrawungan. Aja nganti sak wonten to sing jak geguyon malah ora dadi kesane. Langkung-langkung Rama anu Praja Iswara. Kleru mergo ora cetrok. Nah niku mboten dong. Oh, ora itu nggih Kanjeng, nggih arep pembiu niku ora. Menika rumiyin ya guru ya kanca njuket wayang wong. Nyong pirsa. Sama rumiyin. Nggih pengirit. Nggih pengirit kemis Kemis kalih nggih. Terus anu ganti pengiritipun. Guru lampah-lampah aja. Nah, guru lampah-lampah nggih. Ngantos lampah ora becik barang iki. Iku mboten. Kula mboten tekan iku. Makane ninggal. Ora kanca ingkang pungkasan. Monggo pepanggihan mbak, aja seneng le kumpul. Aja seneng le grubjak-grubjuk. Ning seneng le paseduluran. Seneng le kekadangan. Aja wis dadi wis kesepakatan sesuk pilih Rama sapa mbakane iki. Sing kanca durung dipiliki. Aku mengelingke wong iki sedulur iki kabeh. Sesuk ya dipiliki. Ning sing marake wis ana tembung Hambemayu ning bawah napa. Nggih. Mriki mboten nyebat ingkang Abrunila napa mergo napa piyambakipun ingkang kelomben kancane do badan mriki ora badan. Nggih, niku mengelingke mawon. Kalau iki kalih kula dilarepun Rama Marto niki ndika ora iki Kanjeng sikil kula sik saken mboten kanjeng. Sebesar malih niku wujud hubungane awak tambah le paseduluran le kekadangan. Ngaten nggih.
suwun, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cengkeh urip mas dinggo saumpama tanpa mundur prastaturan karena murka tanpa mundur prastaturan karena Nggih, matur nuwun sangat wonten ngarsanipun Kanjeng Raden Tumenggung Wijaya Pamungkas Sarjana Ekonomi ingkang sampun paring pangandikan sinaosa kanthi wonten gegujonganipun angin maknanipun saged mlebet wonten ing sanubari panjenengan sedaya. Mugi-mugi kanthi pangandikan kala wau saged damel sedaya warga Karanyakan saged langkung sae lan langkung rumaket malih. Channel Lancak Situs Adiluhung pamit undur diri mugi para kanjeng mugi rahmatan syah kaparingan rahayu sedayanipun akhir. Shalom wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.